Kawan Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Kunu ana sira kabeh qawwamina iku wong sing nanggung kabeh. Nanggung sing nglakoni. Ko ini nadekse jumeneng kabeh. Kowe nanggung to jumeneng bil qisti lan adil. Bil adil dikse lan adil. Adil hukum haram halal halal. Syuhada hari bersaksi kabeh bil haqqi lan hak. Hale nyekseni kabeh bil haqqi lan hak. Nyekseni lillahi krana Allah. Ora ana kepentingan, ora krana hasil nafsu. Walau ala anfusikum, senajan to kesaksian ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Kaya ala-ala manane ngrugekno. Wa angger Quran ala niku kados laha maka sabat wa alaiha makasabat. Ilaha untung kedua nafsu maka sabat. Nek iki kuno nak maknane laha manfaat kedua nafsu maka sabat. Wa alaiha lan melarat ing atase nafsu napa mas. Walau kanat senajan ta ono apa asyhadatu kesaksian iku ala anfusikum ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Mane fasyadu mongko nyekseni sira kabeh alaiha ing atase anfus. Bi antukiru gambare untuk ikrar sira kabeh bi hakik lan hak. Wala taktumulan ojo nyimpen sira hu ing hak. Di senajan to kejujuran kesaksian iku ngrugekno awakmu dhewe. Awil waliden to ngrugekno wong tuamu. Wal akrobina utawa ngrugekno pira-pira kerabat. Iki ekstrem. Keadilan itu meskipun ngrugekno kowe, ngrugekno wong tuamu, ngrugekno kerabat. Iya pun gonian au fakiran fawau au lazima iki standar syariat. Iya pun lamun ana sapa al-masyhud aleh wong sing disekseni iku gonian ku sugih au fakiran ku fakir. Iku fawau mung kate awal utama bima kelawan urusane goni lan fakir. Yo aja urusan cek kamu wong sugih wong liya wong sugih marat ora urusan. Kalau bolak-balik matur kalau nak ini hari itu baru kampanye dari iman kita praktek iman PKI. Kalau bolak-balik matur iman kita itu iman PKI. Maksudnya PKI buntu tambah melarat itu tambah koyok halal. Ini gua wong Islam itu sing fasik-fasik. Angger melarat itu sawangane malah kan bidung-bidung ning dalan-dalan. Bengak-bengok ning berapa? Perapatan. Tambah melarat itu tambah apa-apa koyok sah. Padahal hukum itu baku. Beda wong wedok sing ra mahram itu tetep haram. Bengak-bengok ning dalan ganggu wong tetep haram. Cek kowe melarat, cek kowe sugih. Ya padha. Wong sugih nek pura-pura priyayi mau kumpul wong. Tapi sugih nek koyo di kelas tertentu. Iku yo haram. Iku sugih markai padha. Mergo ora nganggo hukume Allah inna akramakum indallahi napa. Mane kula suwure ngomong teng santri. Santri pun nek melarat, santri kula mboten bakat ini. Ora gelem tuku anduk. Melarat juga alasan ada. Akhirnya aduh gasap. Sabune nggih gasap. Tambah apa-apa pantes. Atus teng desa-desa niku angger wong angon malah tawangane mek degane wong pantes, mek kelapane wong pantes. Nyolong sithik-sithik pantes. Padahal hukum nyolong terus sitok iku haram. Lan Allah duga iya kun honian al fakiran fa wa aula. Cek melarat cek sugih hukum tetep sitok iku urusane pangeran. Jadi sugih atau melarat urusane pangeran. Hukum tetep sitok jenenge nyolong ya haram, jenenge gasap ya haram. Bengak-bengok ning dalan gitu bojone wong ngene apa? Haram. Ora iso, namanya melarat nganggur biaya meneh itu tidak bisa dimaklumi pakai. Lah wong sugih sama punya kelas haramnya sendiri, tahu-tahu dek priyayi, pantese ra kumpul wong. Terus pantese meneh di kelas tertentu, sawangane enggak tersentuh itu yo akal-akalan. Paham ya? Jadi ini ayat yang termasuk ekstrem. Iya kurnia atau fakiran fawaw aulad. Fawaw munggote awal ku aulad luwih utama bihima kelan urusan wali lan fakir. Mingkum timbang sira kabeh. Wa alamu lan luwih pirsa ki masalihi ma kelawan kemaslahatane wali lan fakir. Mulane fala tatabul hawa anta dulu. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh al hawa ing hawa nafsu. Fi syahadatikum dan kesaksian sira kabeh. Anut nafsu nuntune apa bi antu habu. Atau bi antahab ngangge fakal. Kelawan ento seneng sira kabeh al-ghaniya ing wong sugih.
Diridohu krana nyenengno pun. Kali kita seneng sugih krana sugih. Tapi terusane Imam Suyuti ku adil. Awil fakir utawa kowe sok bela fakir. Seneng sugih koyo wong kapitalis, seneng fakir koyo wong LS. Ya, cara saiki wong LS makan marah dibe. Wadah wong melarat ning kota iku markai nguntit yo gelem, nyoreki mobile wong yo gelem. Free sex yo napa? Gelem. Makan marah dibe. Lah nek wong kedonyan asal sugih dibe. Cek wong e sugih mangan polo, cek mangan gunung, cek doyan hutan, kowe asal sugih dibe. Jadi zaman akhir fenomena ini ngono, sing kapitalis asal sugih dibelo, sing LSM asal kiri. Lah hukumnya Allah ku sitok, nak salah ya salah. Paham ya? Iki dawuh SMI aku nuwunian au fakiran fa bau awalan apa? Bima fala tattaqila wa anta. Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri umume kiai nafsiri ngene, umpama adil, senajan wong sugih tetep bu adili. Sawangane demi bela wong melarat. Nek Imam Suyuti gak awil fakira utawa kowe bela wong fakir, rahmatan krana welas baru mari fakir ya ora oleh dadi walian. Umume wong rak bela wong sugih ngalahno wong fakir. Imam Suyuti ora oleh nafsiri. Mau kan dibakal hukum kudu adil. Wong melarat lah, pepe melarat terus kok sah beda wong ning dalan bunga ganggu wong itu tetep haram. Mulane iki ora oleh awil fakir utawa kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lalu maring fakir ora oleh. Allah tak jiru yen ora berbuat adil sira kabeh tapi lu ditondong sira kabeh anil hakikan. Wa in tawu autu ridu fa inna wa kana bima ta'maluna khabira. Wa in tawu lamun condong sira kabeh maksudnya condong merubah kesaksian. Itu kharifu sing ngrubah sira kabeh asyhadata ing kesaksian. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah bi khasbil wal ula kan buat wawu sing pertama takhfifan. Autu ridu to mengo sira kabeh an ada ya sange nekani syahadat. Fa inna wa hum kasatan bi Allah kana ana sapa apa bima ta'maluna khabirun dating bersih. Kalau bolak-balik matur kudune wong ahli Quran iku intelek. Quran halal gitu wis dibahas. Termasuk napa? Keadilan. Jadi keadilan ora ana kaitane ambek sugih ambek melarat. Soale agar hukum yo mesti tok. Nyolong haram yo nyolong haram. Gasap haram yo haram. Ganggu wong ning dalam haram yo haram. Ora ana kaitane sugih kalian napa? Kalian. Ya padha belajar wajib sugih melarat wajib belajar. Berjuang wajib melarat sugih wajib berjuang. Jadi hukum mboten saged. Hukum itu bisa kehidupan. Ketika Imam Suyuti, kue senang sugih karena sugih ora oleh, senang melarat karena melas ya ora oleh. Intinya piye? Anut hukum. Misalnya melarat nyolong, ya hukumnya nyolong piye hak. Misalnya melarat yang bedong wedok, hukumnya bedong wedok piye? Lah padha wong sugih nyolong buta, wong sugih kan tak mungkin nyolong di sebelah orang mulai punya. Ya hukumnya nyolong piye? Jadi hukum dimulai kok nyolongi, ora kok iki sugih maklumi kan nyolongi lu mangan. Kira payu rapi ben beda-beda wong sithik-sithik. Ora iso ngene ora iso hukum ora atur ora repot. Wa in talmu lamu au fa innahu kana bima ta'maluna khabira fa jasikum. Mongko males sapa apa kuming sira kabeh bihi kelawan mata malu bihi lan mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu ilahi wong si iman aminu imanu sira kabeh. Dawa iki sing langgengno sira kabeh ala iman. Kuwi iman kok kon iman maksudnya kon langgengno iman. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wal kita bilang kitab al-zikam. Jika macanan Imam Suyuti nuzila, nah kira kita nazala ala rasulihi. Imam Suyuti kharokatin nuzila. Nuzila yang diturunno ke kitab. Nah kira kita nazala kang wal kita billahi nazala ala rasulihi. Wal kita bilang kitab al-zikam nazala kang turunno sapa Allah ala rasulihi ing atase utusane Allah. Muhammad itu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tema nazzala ala rasulih al-Qur'an al-Qur'an. Wal kita bilang kitab al-zikam unjila kan diturunkan apa lagi engkau bisa ngikutinnya Qur'an. Macam kadang itu bener wong alim ini kurang penggawean tapi kadang itu bener. Dari wong alim ngeten sampean kali-kali tak ceritani ilmu kelas wong alim. Nah Allah ngendikan nazzala itu artinya tadrijan, sesuatu yang ora langsung sithik-sithik. Kita ini boleh nazala. Lana anzala sesuatu yang langsung. Kalau kalian ini, jadi misalnya Quran ini turun sak menten, sak kitab ini jenis anzala. Tapi nak misalnya disuwak kita sak kuras jenis nazala. Lah berhubung Quran itu turunnya tadrijan sidik-sidik.
Gini ku dalam tempo 23 tahun. Nabi teng Mekah 13 tahun, teng Madinah 10 tahun. Tentang Quran redaksine Allah alladzi nazala. Mergo Quran turune sithik. Tapi nak Taurat Injil Zabur turune rak langsung. Mulane wal kita alladzi anzala. Dadi nganggo anzala. Mulane kena dititeni jenenge iki cerita sekali-kali bekas ilmu. Jadi hampir kasusnya itu nih, inna anzalnahu kan ngagi anzala, no? Sama delok tafsir, mesti angger anzala itu jumlatan wahidatan. Jadi Quran ini tak turunno fi lailatul qadr. Ya, iki kan takdiri anzala, padahal Quran diturunno untuk Nabi itu dalam waktu 23 tahun. Nah, itu mergo apa? Mesti ulama itu dawuh angger anzala itu jumlatan wahidatan, berarti kabeh. Jadi kabeh Quran kalau mahfud sama ibunya diturunno lan. Mergo takdiri apaan? Anjala. Tapi ketika Quran pada tok manusa saking malaikat Jibril tok Nabi niku sithik-sithik ana kejadian apa turun ayat apa ana kejadian apa turun ayat takdir mesti nazala. Ini ku tenggene ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin. Quran niku tak turunno sithik-sithik. Litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin ben mbok wacana ning manusa sithik-sithik. Zaman yang Mekah wong jahiliyah diwacana tentang ayat-ayat tauhid. Tauhid mantep lagi dibakar sari. Mulane tulisane biyen ayat wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin mesti takdire wa nazzalnahu tanzila. Nazala berarti nganggo nazala wa nazzalnahu tanzila. Berarti niki napa? Sithik mulane takdire nazala. Tapi tenggene Quran Lailatul Qadar tak pilih anzala. Mergo pancen nak saking Allah tok Jibril itu sak Quran. Dan Jibril tok Nabi Muhammad niku sing disesuaikno kejadian. Malane tak pilih nazala. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin wa nazzalnahu kan. Lah alasan ulama sing bedakno iku mergo Quran pernah pakai satu hal redaksine loro. Niku wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi napa? Nazal. Jadi sing pertama wabil haqqi anzalnahu. Wabil haqqi isine ya Quran. Nganggo takbir anzala. Terus wabil haqqi nazal. Tapi kok ada wong alim. Ora paham sampean. Ora pasti ora gunane. Tapi kadang bener, maksudnya kadang masuk akal ya. Artinya ya, gimana masuk akal? Malah ngurupet. Ini bendera ngalim bareng macam ya. Berarti surati. Ada Quran ngaji surati, berarti ngulang surati. Muhammad disapa semanggu yakbur. Pancen angel ya. Jadi memang redaksi ini Quran kadang dibedakno lewat iwau cara saiki permainan kata. Pancen ini sastrane Quran macam itu. Wa man disapane wong yakfuru kafir sapa man billahi lan Allah wa malaikati lan malaikat Allah wa kutubi lan pira-pira kitab Allah wa rusuli lan pira-pira utusan Allah wal yaumil akhir. Fakat dolah monggo teman-teman sesat sapa man dolalan kelan sesat baidan ingkang adane hakikat. Innal ladzina amanu sak temene wong sing iman. Amanu tafsire bi Musa kelan Musa wa hum al yahud. Ini bener banget. Untuk Quran orang alim ra oleh. Niku amanu kok terus bi Musa wa hum al yahud. Sesuma kafaru mongko nuli kafir sapa alladzina iku bi ibadah iki lan nyembah bedhek. Berarti wis iman mbek Nabi Musa niku wong Yahudi. Terus kafir mergo nyembah bedhek. Terus suma amaru mongko nuli iman sapa alladzina ba'da sause Musa. Suma kafaru mongko nuli kafir sapa alladzina bi Isa lan Isa. Suma dadi kufran mongko nuli tambah-tambah sapa ngake apane kufran kekafirane di Muhammadin lan Muhammad. Menurut orang bernama iman kelan Nabi Musa. Dari ku kafir mergo nyembah bedhek. Dari ku iman meneh, kafir mbek Nabi Isa. Tambah kafir mergo ngafiri Nabi Muhammad. Iku lam yakunillah. Ora ana sapa Allah ya firo supaya nyepura sapa Allah lahum maring alladzina. Mak ngopo wae aku kang lakoni sapa ngate alin atas iman. Wala aliyah birum sabila. Lan ora ento nunjukno sapa wa hum ing wong akeh sabilan ing dalan. Ayo ora dikonteks dalan lah di maring. Ini kalau balik matur Islam niku agama sing mboten ekstrem. Kung Yahudi nak darani Isa wana zina. Jadi ekstrem darani Isa wana zina. Wong Nasrani ekstrem darani Isa wana pengen. Iku jenenge padha ekstrem. Sing sitok gubething berlebihan nganti nuduh anak zina. Sing sitok kultus berlebihan nganti darani anake pengen. Islam tengah-tengah. Isa ora anak zina.
tapi yo ora nganti anake pangeran. Iku sing diarani agama tengah-tengah. Isa iku yo ora anake pangeran, tapi yo ora nganti anak ora antarane parah. Muga sing sitok darani Isa anak zina. Sing kultus darani Isa napa? Wis kaya wali jadab. Cuma ngabang darani edian, sing santri darani napa wae? Wali wedan kok ambek napa? Wali. Oh, ekstrem. Edan ambek napa? Wali. Anak zina ambek anake pangeran. Sing tengah-tengah piye misalnya jadab wong bingung wis. Darani wali, dari layari wali ilal. Wali ke darani wali berarti GRGD wali. Wong ora wali nek darani wali. Dari sing ora wali mau wali tok. Ke darani stres ngene wong malah bisa. Ya dengan ya. Bingung kan rela tuh, mencari kebenaran. Paham ya? Jadi masalah-masalah kekafiran itu mulai riyen faktornya ekstrim, hulul fitki. Mana ketika Allah Taala ya ahli kitab la tahlu fi dinikum, ojo berlebihan yang urusan aku. Kok agama iku angger hulul mesti salah. Ora kok mungkin salah, mesti salah. Kalau bolak-balik matur, tawakal sing berlebihan dekati kaslan. Sampean oposisi tawakal gak mergawe gak ikhtiar mendekati kaslan. Berarti tawakal sing berlebihan jadi hulun. Werjo berlebihan, kerja itu ibadah, berlebihan dadine kedunya. Kalau nak pesan tentang santri-santri ngoten. Kowe salah berlebihan yo parek mek terbelakang. Intelek berlebihan parek mek sekuler. Kowe wis pancen cirine manusa ngoten niku. Tambah salah tambah terbelakang. Angger intelek sithik dekat bid'ah. Lagi milih ndi? Salah dekat terbelakang. Nanti apa era roh. Mula nanti dari cerita Mbak Mun itu utusan dalam materi. Mas Noto ya. Diutus ya. Itu ngantuk ada materi. Itu tekan untuk baterai. Mereka nggak tahu rumahku jadi materi itu. Itu ratus naik. Mbak Mun itu modern nanti MPR bareng. Nanti tahu urusan dengan materi bareng. Itu untuk ada materi gue langsung mantap. Untuk baterai. Nunduk. Berarti yang bersalah kenemenen parek mbek terbelakang. Intelek nemen parek mbek kita. Ayo tawakal parek mbek kaslan. Kerja ibadah parek mbek kedu. Jadi pancen opo enak gulu itu mesti salah. La tasulu fibi. Mulane terus ora oleh kudu ning tengah-tengah gitu. Sono kok ida wakhirul umur au satu hal maksudnya yang angger ekstrem ya. Angger ekstrem mesti elek. Ya mau kata yang Yahudi darani Isa wa Nasina. Yang wong Nasrani berlebihan darani anak ini pangeran. Itu ekstrem. Basiril munafikin. Basirnya nang sira ai akhir tegese ngekek kabar sira ya Muhammad al munafikin. Bi anna lahu. Kelan sak temne kedhi munafikin ada penapa siksa aliman kang larakno, mukliman sing larakno wa ada benar. Alladzina rupane wong akeh badalun dadi badal, nak tun dadi naat munafikin kedhi kata munafikin. Yattakhizuna kang ngalap sapa ladina al-kafirin ing pira-pira wong kafir auliya ing pira-pira kekasih min dunil mukmin kelawan tampung libatno wong mukmin. Wong munafik orang-orang yang diam-diam bersekutu mbek wong kafir malah ninggalno wong mukmin. Oleh bersekutu lima krana are perkara ya tawahamuna kang nyangka waham sapa munafikin fihim ing dalam kafirin minal kuwati sange kekuatan. Jadi bersekutu mbek wong kafir mergo nganggep wong kafir sing luwih kuat timbang wong mukmin. Allah Ta'ala dawuh ayat tahuna indahumul isya. Ayat tahuna ana to goleki sapa munafikin ayat tubuna indahum ana ing sandinge kafirin alizata ing kaagungan istifhamu ing kanen istifham ing ela jiduna tegese ora padha metuki sapa munafikin ha ing isya indahum ana ing kafirin fa inal izzata mung sak temene keutamaan kulillahi kedhi Allah jami'an halis kafian di dunia ing dalam dunia wal akhirat ing dalam akhirat. Wala yana luhalan orang merkoleh hanya bisa soko ila auliya kecuali pura-pura kekasih Allah. Tidak Allah Ta'ala ngiling Nabi Muhammad. Waqad nazzala alaikum. Nah ini penting. Jadi ngendikane Allah Ta'ala niku tiang niki ya. Jadi wong ciri khasnya wong munafik iku wong sing luwih akrab ambek wong kafir tinimbang wong mukmin. Niki Imam Suyuti saya oleh nafsiri 5 ya tawahamu nafsihim minal quwwah. Jadi buatan urusan pergawe buatan. Jadi kulon bolak-balik matur. Menyangkut muamalah itu tanpa ono pemrakarsan.
rekonsiliasi antar agama atau kerukunan antar umat beragama itu berlebihan di organisasi. Mau nama soal itu Gus Dur berlebihan. Kita zaman Nabi itu prakteknya mun sae. Kalau bolak-balik matur, kiai paling sufi sumber langit, angger duwe koperasi kulake mbek Cina. Pondok Sidoarjo, pondok terkenal tasawuf. Angger dagangan koperasinya kulake mbek Cina. Zaman Nabi Muhammad niku perdagangannya nggih mbek Cina. Mergo pancen enggak pernah dilarang muamalah bainal mukminin wal kafirin. Semulai dhisik ana ketegangan niku nek urusan politik, urusan kekuasaan. Iku ora kudu kafir mbek Islam. Islam mbek Islam yo geger urusan politik, urusan kekuasaan. Lah mulane niki kene Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri wong munafik ku sapa? Wong munafik ku wong sing ngangkat wong kafir dadi pemimpin tanpa libatno wong mukmin. Sing ora masalah hukum muamalah, mulane kene diterangno 5 ya tawahabuna fihi minal quwa, yaiku ning hukum politik, ora hukum muamalah. Karena hukum muamalah itu baku. Pangeran dawuh la yanhakum wa 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Jadi masa nyangkut hukum muamalah mulai riyen iku gak apa-apa. Aja macam prakteknya ngoten zaman sahabat. Aceh itu ana Islam, mergo ngomong pedagang India ing Gujarat itu dagangan wong Aceh. Zaman itu Aceh ngerti kafir. Sahabat-sahabat riyen itu malah tiang kafir sing ditawan. Niku kompensasi ini bayar fidak kon ngajari tulisan wong Islam. Jadi tawanan kafir yang saya nulis kan mulang tiang-tiang Islam sing buta huruf. Nabi zaman hijrah ke Madinah niku dipandu jeneng Abdul bin Uraik. Zaman itu kafir disewa. Paham gitu. Jadi mulai riyen muamalat bainal kufar wal mukminin mboten masalah. Tapi yang berdok kekuasaan Nabi dan kepancaman. Karena Nabi nganti mimpin dia ini sangka pemimpin jadi anak buah. Jadi Abu Jahal ya pinter pula. Nah aku ngakoni Muhammad jadi Rasul, amin tidak masalah mau amin. Nah, emang kena dipercaya. Tapi nak tak arani dia pemimpin konsekuensinya aku anak buah. Lalu aku ora gelem. Jadi kalau petinggi bagi kiai, penyucup gelem manjen kiai dari wong soleh. Pas salonan petinggi terus kiai ini dukung dia. Lalu aku ora gelem. Betul datang ning kekuasaan. Ora dukung aku malah dukung karjo. Wah, kekuasaan wadah biasanya ya nyucuk monggo ya jenengan sing tahlil, jenengan sing dungane mustajab sing para pangeran. Pokoke bolak-balik ala kuman alamin ku biasa mergo ora ana efek kekuasaan. Tapi buareng Nabi kon darani pemimpin mah. Mulane terus diterangno Al-Qur'an hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sebetulnya mereka itu tahu kalau Muhammad itu benar, tapi karena hasadam min indi mereka hasud, mereka konsekuensi Mak Muhammad dianggap pemimpin, mereka langsung jadi anak. Walau itu yang mereka tidak mau. Ujung-ujungnya ya karena kekuasaan. Ini jadi bahyam bina. Jadi karena angkuh. Karena saat itu sensitif. Nah ini kiai kudu sadar gitu. Jadi kalau sudah menyangkut kekuasaan ini sensitif. Beliau mulang umatnya wakil. Fatwa sing berhubung ana wong akeh. Tapi nek fatwa kok sifatnya itu kepemimpinan, riasa mesti sensitif. Hidup SBY, hidup Gus Dur, hidup Mega, sangger politik, uang pertama pikirannya curiga. Beliau mulai zaman Ali sampai Muawiyah sampai mau dan sampai ke terakhir ini Timur Leng ini sampai ke Wali Songo itu periode Raden Fatah itu saya sepakat periode Putu mentukaran, Arya Penangkam mentukaran di Sutowijoyo mentukaran, periode Putu. Pokoknya harus kekuasaan mesti gawane kekuasaan nopo tukaran, menciri khas. Nah itu tidak apa-apa, artinya tidak apa-apa itu sesuatu itu sudah sunatullah biasa. Nanti nyedikan ulama tafsir, wong Islam sing saleh ada engkek mau tukaran itu tradisi leluhur. Pertama Nabi Adam dia anak Qabil Habil, reputasi pertama itu tukaran. Semua itu ya rebutannya berdoa. Pengiran ya halu tuh, pengiran kadang ya aneh. Wong Qabil itu lahirin di swarga. Jadi Qabil melok lahirin di swarga. Dirabekno sing elek lahir ning dunya. Sing Habil lahir ning dunya dirabekno wedok sing lahir. Pokoke disilang. Pokoke Habil ke bojo ayu sing Qabil ke bojo. Qabil ora trimo. Berhubung zaman itu era religius, jadi Qabil nantang isine naik. Tes-tesan gawe kurban, nang sing ditampa pangeran berarti sing takwa. Tes salah. Metu drengine terus tukaran, paten binatang. Nah ini jelas periode pertama manusia nih, Adam generasi pertama itu tukaran, ini Qabil. Satu sing anti sami. Mungkin biasa tukaran tradisi menurut tradisi punggiring.
Mulane Ali bin Muawiyah tukaran di bujon urusan ilmu. Jadi Muawiyah itu gak pati ngalim. Jadi nak sinten Sayyidina Muawiyah itu nak gadah pertanyaan hukum. Dene ku raja Amirul Mukminin. Ditakoni wong ra iso. Hukume khunsa wis pundi? Khunsa. Banci. Lanang apa itu? Zaman itu kan dereng enten fikih namanya generasi pertama. Enak sinten Muawiyah itu jujur, takok teng Ali. Takok teng Sayyidina Ali, nyurati Ali khunsa lanang kali. Sayyidina Ali mumpung menang ora tau menang dene. Perangnya kan kalah terus. Pas khutbah disebut Alhamdulillahilladzi ja'alana aduana yasaluna anid-din. Iki wis ngakoni nak Muawiyah belum takok aku. Aduana. Kalau cek itu, terus Sayyidina Ali gawe fatwa hukima min haitsu yabul. Nah, itu terus terkenal. Yaiku khunsa dihukumi nguyahe konti, iku dadi hukum. Artinya tukaran lah, hukum tetep takok gawe Ali. Mereka ngakoni alime. Ngalim Ali. Wong bantane ora tau menang. Ora bolak-balik cerita. Ali nanti ketemu Muawiyah bantah-bantahan. Kalau tak cerita sejarah ini, ojo lebok nanti sejarah. Sejarah itu terjadi. Ammar sahabat soleh lunak-lunak. Ammar budak, wong biasa, wong cilik. Nabi kadang kan lucu, pas bangun masjid Kuba, bangun muka amlaku Ammar gawa botol. Jadi Nabi, waihat ya Ammar. Kalau nu apal hadis, redaksi ini bersih. Waihat. Kowe ku sial mar nasibmu. Faktulu ka alfiatul bawiyah. Kowe sampeyan dipateni kelompok sing sesat. Ya ngaten guyon tok Nabi. Ami sing krungu kathah patrokan. Ini kan ora ana terusan. Walhasil ketika terjadi Ali Muawiyah perang, Ammar terbunuh oleh kelompok Muawiyah. Wali semua. Muawiyah diparani. Al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa fi ataka bawiyah. Saiki ketok kelompokku hak, kelompok sesat. Lah kok iso jare Muawiyah? Nah, fa inna Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'ati. Waqat qala Rasul ya Ammar wa hak taqtuluka afiatul bawiyah. Nah, Ammar kelompokku mbok pateni kelompok padahal Nabi wis milani sing mateni Ammar kelompok sing sesat. Sing mateni kelompok berarti kelompok sesat. Lah Muawiyah yo pinter. Laula tamakutila Ammar, kowe gak berengkel tukaran be aku ya Ammar ra terbunuh. Dadi kowe kalau andil mateni. Gara-gara perang kowe gara-gara geger be aku Ammar terbunuh. Kowe melok-melok jare. Terus jarene Ali izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggon Abdullah mateni Hamzah mati mergo perang bela Nabi. Izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok nggon Rasulullah mateni menengah mau apa rapi banget. Ya di semua muslim artinya debat-debat logika itu. Namanya ketika Imam Malik, ilmu itu kudu nganggo ubudiyah dari Imam Malik. Ilmu kudu nganggo ubudiyah, sesuatu yang kita hadirkan atas nama Allah. Mereka mau menuruti akal itu ilmu agama hilang kabeh. Ya kalau cerita bolak-balik kok Abu Nawas. Ono udan melayu ditakoi. Ono udan rahmat kok melayu. Siapa Abu Nawas timbang ida rahmat. Jadi rahmat. Lah timbang ida. Iku murka nang nggo akal kabeh do hidup debat. Lha kaya Ali mbek Muawiyah, logika iki saling apa? Mana agama kudu ono budi, agak ngono nuruti akal wis ra karo-karuan. Paham ya, jadi melayu ke rahmat ya elek, rahmat di pelayon. Tapi tidak rahmat. Kendeman kok ngono. Alladzina dadi niki menyangkut niku, menyangkut politik, menyangkut kuah. Ayat tahuna indamul izzata fa innal izzata adlaijan. Nah ini terus Nabi diperingatno pangeran menyangkut fakta sosial. Kowe nak dakwah mesti disalahpahami wong munafik. Terus Allah dawuh waqat nazal. Lan teman-teman tumurun bil bina ilil fa'il berarti waqat nazal. Wal maf'ul lan bina maf'ul berarti waqat nuzul. Alikum mengatasi sira kabeh fil kitab ing dalam kitab Al-Qur'an fi suratil An'am. An apa sedune kelakuan? Mukhaffafatun di an mukhaffafah. Wasmuha mahdzufun annahu. Sangko annahu ditafsir dadi an. Rupane apa sing diturunno wis dadi titahe pangeran nak kowe dakwah terus ayat-ayat Quran dirungokno wong munafik utawa wong kafir idza samitum
Nalikane krungu sira kabeh ayatillah ing pira-pira ayat Allah yil Quran yukfar biha moko den kufuri apa biha ayat. Disgawani Quran setengah-setengah dikafiri. Wa istadzau lan digenyek-nyekan apa biha Quran ayat. Di pengeran wis nyilani. Dadi teori agama kados Quran kados hadis itu mesti sesuatu sing sok ben dikafiri dan digenyek-nyekan. Enggak, sampean kiai lah ndak wani dalilnya ini. Wong sing sering silaturahim rezekine jembar. Silaturahim malah gembel. Wong sing sering dolan tidur mergo apa? Mesti kuwi zaman wani ada lah hadis itu sahih. Wong sing sering silaturahim rezekine diparingi jembar wani sampean ini. Wong kiai lah guyu tenan. Ya, itu agama wis gawane nyek-nyek. Ya karena apa? Agama itu berangkat saka sesuatu wis kena hijab. Bareng untuk manusa wis kena hijab. Misalnya ngeten, Nabi ngendikan rezeki, itu ora mesti urusan duit. Tapi tahu-tahu rezeki ning periode umat itu mesti artinya ini duit. Ya sebenarnya rasa sambung. Tunggale Allah ngendikan hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, cara Allah hasanah itu termasuk amal apik, ibadah, salat itu hasanah. Nek pikiran sampean kadung apa? Duit. Pancen rasa sambung. Lah ketika donga-donga ora mandi. Yo donga-donga tetep ra di duit. Ini salam dhewe ngarteni hasanah. Duwe, jadi itu jenis waham. Jadi awalnya agama kena hijab be waham. Ya mulane ngendika Imam Ghazali, hijab itu sing dadekno sirik. Mergo wis kena waham. Izah ki ngoten. Ketika zaman Allah, jadi niki pengandian mawon. Andekan sampean tuh ditindas. Ditindas wong kafir kados Irak lah. Ditindas wong kafir, tetap iman. Dianiaya tetap iman. Lu kabeh teng Quran sampean golek ayat-ayat tetep darani wong menang. Faladina hajaru bisa bila wa qatalu wa qutilu. Terus wa ukhriju min darihim wa udu fi sabi. Wa qatalu wa qutilu. Bahkan terbunuh darani menang. Padahal kowe tukaran kok terbunuh berarti kalah. Cara antar pendekar tukaran sing terbunuh menang tak kalah. Kalah kan? Tapi nak cara Allah darani mati syahid. Nah saiki tak cerita. Ketika misalnya ono ijazah, kowe nak moto izin menafur menangan. Pikiran sampean menangan kan mata ini kan. Nah itu semari ra sambung. Bareng moto izin ternyata tetap terbunuh. Lah ini kan logikanya seperti itu. Kalau balik ini, kalau perang dengan kafir demi Islam, kalau mati terbunuh, cara Allah mati syahid. Darani menang, cara Allah lah darani menang. Mergo demi agama wani mati, itu jenenge wis menang. Wong hebat pahlawan. Tapi ketika kena hijab-hijab markai kaya aku sampean pikirane menang kan sing mateni. Utawa menang kondang dhewe ora tegas kowe. Bare modal hijab. Wong nak maca ayat iki gak kalah mbek wong. Nak maca hijab iki menangan, tetep mati. Kan jaga sampean. Mergo kadung ngarteni izah iku menang. Ya padha rezeki yo ngono. Paham ya? Jadi dawuh Nabi rezeki itu kan tidak harus dengan uang. Di dunia hasanah ya mesti artinya duit. Lah gara-gara yang ngarteni duit itu semaring rasa raman di barang. Nah, itu sebolak-balik tidak. Lah itu waham itu jenis waham. Ilmu itu rusak ambek waham. Paham ya? Jadi ilmu itu rusak ambek. Jadi ora sambung. Tunggalé Allah Taala ngendikan apa man saraha wa sadrahu fil Islam, lil Islam bahwa ala nurim mirabbi. Apa man saraha wa sadrahu lil Islam, wong sing dadane dijembar krana Islam bahwa ala nurim mirabbi. Jadi wong sing menerima Islam tenan iku mesti duwe nur. Lah nur artine apa? Wong artine padhane ati. Ya padhane ati ukurane apa? Iman. Terus saiki iman. Kita iman iku nggawa konsekuensi apa? Jihad. Nah, jihad ya abot. Kelibatno diambalikum bantusikum. Kelibatno duit, kelibatno harta. Tapi zaman sahabat ketika kon jihad umani tenan mati. Lah saiki nur versi kita kon poso ben atine padha, atine padha kok ayo. Ayo martine ra sumpek. Lah ra sumpek mikir aja, sumpek gede duit. Nah, duit. Panjang ora sambung. Antarane dhewe apa zaman ning Arab kowe kena utek-uteke sampean wis ora sambung. Enak. Wes error. Duit meneh. Itu kan repot. Ya sembur melok-melok. Tapi pokoke ngono ceritane ngono. Iku jenenge kala indahum arrobim yauma idil mahjubun kena hijab.
Idza sami'tum nalikane fala taqudu ma'hum mongko aja lungguh sira kabeh ma'hum sertane kafirin al mustasiin ayil kafirin tegese pira-pira kafir al mustasiin pira-pira senenge hatta yaqudu fi haditsin wiri sehingga padha ngomong sapa munafikin lan kafirin fi haditsin ing dalam pembicaraan wirihi kang salan istihza. Jadi wong kafir nek lagi nyanyi Quran kuwi ora usah lungguh bareng. Tapi nek lagi bakat dia ya Allah, iki nunjukno muamalah kok oleh. Di wong kafir kok sedang menghujat Quran, kuwi ora oleh jagongan ngrungokno wong kafir sedang menghujat Quran. Tapi nek bakat-bakatan dia nggih angsal hatta yahudi hadis iki. Innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane ngono iku mislu ma innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane mengkono engko atum. Tegese lamun nunggu sira kabeh magum sertane kufar muslim sepadane kufar ismi ing dalam tulisan. Inna wa ta'ala Allah jami'ul munafiqin wa dadi ngumpul wong munafik wal kafirin jahannam ing dalam neraka jahannam jami'an khalis kafian. Kama tamau kaya oleh kumpul sapa munafikin lan kafirin di dunia ing dalam dunia ala kufri ing atase kafir wal istihza ilang nek. Iki takrife wong munafikin ki alladzina rupane wong akeh. Badalun dadi badal minal ladzina qabla sing lafat alladzina qabla. Kang sedurunge lafat ladzina iki. Wong munafik ku sapa? Ya tarab basuna wong sing arep-arep kabeh. Ayan taziru nanti si Arab kabeh bikum lan sira kabeh. Rujuk bikum ngomong iman. Ada wae ira ngrobro musibah. Ciri khas wong munafik iku sing ngarepno mukmin di musibah. Fa in kana lakum fathun. Fa in kana mongko lamun ana iku lakum kedhe sira kabeh fathun kemenangan. Misale wong Islam perang lagi menang. Zufrun tegese kemenangan wa ghanimatun lan ghanimah. Minallahi sangi Allah. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin. Lakum maring sira kabeh. Orang-orang munafik itu kan cara lahir ya melok perang. Jadi ketika menang ya qalu alam nakum ma'akum menonton ora ana ira kita iku ma'akum sertane sira kabeh. Iki bagian ghanimah. Wong Islam lagi menang yo bagian ghanimah. Ngaku ya iman. Ngaku ya padha mek kowe alam nakum ma'akum. Dine dalam agama jihad lan jihad. Mulane fa'atu nak mongko ngekeki sira nak ingsun menalgoni mati sing nggoni mau nek urusan dhuwit tetep njuk melok. Lah ing kana lamun ana iku lil kafiran kedhe pira-pira kafir apa nasibun kemenangan. Minaz zufri sange menang alikum ngatas sira kabeh. Gentenan wong kafir sing menang. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin lagu maring kafir. Alam nastaghfir alikum. Alam nastaghfir ana ta ora nokohno ingsun. Enas tawlid kese nokohno ingsun alikum ngatas sira kabeh. Wana biru lan poso ingsun Allah dikum mengatasi ngalap sira kabeh bapak liku. Lan mateni sira kabeh. Fa kowe namung tetep kita alaikum mengatasi sira kabeh. Wa namnakum minal mukminin. Wa namnakum lan nyegah ingsun kuming sira kabeh minal mukminin sing biro-biro mukmin. Ayat varian nomor kali sapa mukminin dikumpulan sira kabeh. Bitakdzibihim lan nyinakno wong mukminin. Wa mursalatikum lan ngirimi surat ira kabeh bi akhbari him lan pira-pira kabare mukmin. Gamane wong munafik ku nak wong kafir menang, wis semare ki menang mergo tak kei informasi tentang wong mukmin. Jadi gamane ngono karo arti saniki niku kowe tak menang perang wong mukmin mergo kelemane wong mukmin tak critakno ning kowe. Jenenge wa mursalatikum bi akhbari. Fala namung kowe kedue kita alaikum ngatasi sira kabeh alminatu hak pendapatan minnah hak pendapatan. Kala dawuh sapa wa ta'ala fa wa yahkumu bainakum. Fa wa mongko dawuh yahkumu sapa wa bainakum ing antaran ira kabeh wa bainakum antaran munafikin yaumul kiamat ing dina kiamat. Di ayat khilakum gambaran kang lebokno sapa wa kum ing sira kabeh aljannah ing swarga. Wa khilalan lebokno sapa wa kum ing wong munafik anaro ing wala ya'allahu. Lan ora bakal gawe sapa wa lil kafirin ala mukminin ing atas pira-pira mukmin sabilan ing dalane tori kondisi dalan. Bil istiqsal lan ngalahno total. Iki janjine pangeran. Allah ora bakal ngakei dalan wong kafir ngalahno mukmin secara total. Tetep isih wong mukmin nganti kiamat tetep isih. Masuk Irak kalah mbek Amerika nganti mati gitu. Innal munafiqina satune pira-pira munafik iku khodiuna wa iku bujuk sapa munafikin Allah ing Allah bi izhari. Kelawan oleh ngetokno munafikin khilafama ing khilafe perkara sulayane perkara abtonuhu kang nyimpen sapa munafikin ing mamlal kufri sange kafiran. Lihat fa'u supaya padha nolak sapa munafikin anhum sange munafikin dhewe ahkam ing pira-pira hukum ma ad-dunyawiyah. Dadi tiyang munafik uripe ambek nabi. Soale intine tiyang munafik zaman niku nggih, zaman niku sing terjadi kalau tak cerita sejarah.
Nabi itu di Mekah itu tidak dengan orang munafik. Kalau Mekah itu namung tiang 70 iman. Nah tiang 70 itu dengan segala susah payah iman be Nabi. Gak ngarah wong munafik. Mereka untuk orang untungnya. Bareng Nabi teng Madinah niku mun fathu. Mun top. Nah ketika mun top niku tiang-tiang sing gak ngetokno Islam iku rugi. Mergo Nabi mun top, naga Islam gak wani. Akhire ngomong ngetokno Islam. Tapi mau krana ben ora dibenci Nabi, ora dibenci sahabat. Akhirnya ya bobo salat, bobo jihad macam-macam. Nah, makanya kalau bolak-balik matur, jadi gawane menang yang lahirnya munafik. Ketika misalnya santri menang habis Gus Dur yang beruang ya dekat. Tapi ya podo menang mau PKI yang beruang yang ngetokno PKI. Zaman Soekarno yang ngoten iki. Kiai sing pro PKI apa? Kok visine podo, iku bela wong cilik. Quran yo ono, beda wong cilik. Zaman mana jenenge wis bae melok PKI. Ayo lagi gede tapi melok PKI. Alasannya visine PKI yo Islam podo. Iku podo-podo bela napa? Wong cilik ya apik. Oleh dhisik ngoten niku. Nek menang gawane menang lagi tau munafik. Nabi ngalami ngoten. Munafik periode teng Madinah. Lah wae ta wal khoti bakal bales bujukane wong munafik yang mujahidin nek sing bales bujukane munafik ala sidai. Fa tadhihu namaka padha isin sapa munafikin fitin ing dalam dunya. Biitla illahi lan oleh ngetokno apa nabi ing nabi Allah alama ngatasi perkara abtonu kang nyimpen sapa munafikin ing iman. Kaya akabuna lan siksa sapa munafikin fil akhirat dan akhir. Penting gini iki sing kanggo kita-kita ngene iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala lan alikane jumeneng sapa munafikin ila sholati maring salat mal mukmin qamu mongko padha jumeneng sapa munafikin kusala hari arak-arakan mutafaqingan sing males kabeh engko nek ape salat arak-arakan kula tak cerita syariah tenggene Fathul Mu'in niku tenggene kitab Tambihun niku disukani warning disukani peringatan. Salat iku kesunatane kudu nasab. Nasab itu serius. Gumregah. Fa inna Allaha ta'ala zamma fa'ilan. Jadi karena Allah Ta'ala itu sangat mengutuk, sangat mengkritik, sangat mengutuk wong salat ambek arah-arah. Mergo iku dakbul munafikin iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kula pesen teng jenengan, kula wingi pun fatwa teng santri-santri kula, tapi wajib kula lakoni. Sajane itu tiang Islam kan saged ya, secara teknis mensiasatinya, terutama kados kula Mas Heru sing gadah mobil kados Rumanto. Sing ra di mobil lah iso disiasati. Kita ini kan punya ilmu dan ilmu itu pasti benar. Yaitu Allah harus beri yang terbaik. Inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Tapi kita ning praktek itu ora. Kula nyontokno wis santri lah, Mustofa lah. Misale Mustofa nggih, badhe lunga teng Surabaya. Dhuwur misalnya. Duhur kan cara iki bayangno kondisi terburuk ya. Jenenge lunga pertama sik seger. Peta tempat yo ngerti. Ngene kok nak mriki mengke teng terminal ana masjid misale napa di Giwangan wonten masjid. Ganyine yo enak, masjid enak, awak orang kesel. Ba Madarwi. Kudune ku milih jamaah takbir. Mergo petane yo nguasai fisik yo ijek, cara sangu ijek. Cara bayangno. Tapi kadang kita beri Tuhan itu sesempatnya. Jadi penting lu Pak Bes. Warang kok lu ngono. Padahal gua mobil Mas Romanto wis. Gua mobil lah markai. Wis lunga suwe so ngapa ngop. Warang wektu men asar tek. Salat. Santuk ya. Yo musala elek. Wis kuwesel musolane elek mudune ah. Amen salat gua anggap kesaksi. Jadi memberi Tuhan tak sempat. Padahal itu disiasati andekan jamaah takdim segalanya akan lebih baik. Tenaga ijek seger. Peta musola sing enak dibudoni ya roh apa-apa roh. Iki gara-gara jamaah takhir. Sak kenai. Kecuali sampe jamaah takhir lan duwe petane mau engko jamaah takhir ning Solo pas mesti nggone kancaku utawa pas ning Masjid Eko. Masjid Eko banyune. Nah, itu jenis terprogram. Lah Tuhan tuh paling enggak seneng nak diberi yang jelek. Mulane fikih itu melupakan itu ya. Kalau bolak-balik fikih itu kan pokoknya syaratnya jamaah takdim. Iku dhisikno ngene. Carane niat ini. Sebetulnya yang dilupakan fikih teng hadis wonten karena Rasulullah idza jadda bisar jamaah bainal maghrib wal isya. Terus pokoknya teng hadis itu ketok banget. Nabi nak jamaah itu delok kondisi. Inti sing paling dadekno nyaman iku melakukan jamaah. Jadi ya itu mau misalnya sampean ning Surabaya, sampean ketika mandek ning kan petanya enggak tahu. Sementara dengan jamaah takdim sampean ngerti petanya.
Rata-rata paling enak jamaah takdim. Misalnya sampai dan iku Gus kula pas berangkat dhuwur dereng. Dhuwur masuk Solo kan dhuwur. Solo itu relatif sampean kenal kan ketimbang misalnya untuk Sragen. Ya ta, apa meneh ke Madiun. Ya betul. Dengan mbok kenal petane kan segalanya sudah dipersiapkan. Pakaiane cek suci, rong lusuh, tenagane cek kuat. Cek sumringah. Cara wong lunga pas-pasan dhuwit ya cek. Lah kok harus malah pas jam takbir wis kumpul dhuwit ya entek sing digoleki ra ketemu. Padahal tamu tak balas tok piye malah pangeran cuwampur ra duwe dhuwit, cuwampur ra untuk wudu, cuwampur muring-muring digoleki ra ono. Malah coba. Amane fatwane sing aran muin itu sesuatu kudu nasab. Ini mau terprogram. Cara bahasa saiki. Jadi kudu diniati. Mergo pangeran ki ngoten. Sampai ngendikan wala tayammul khabitha min tunfiku wala tumbi asihi la antum midu. Iku menyangkut sedekah ngoten. Jadi sahabat nanti medhit. Kurma sing apik-apik iku dipek. Dipangan dhewe to digo. Sing elek tidak ono melarat-melarat. Jadi ngekek melarat ngenteni elek. Wis kok kiai sing medhit, ngekek santri ngenteni luwihan. Aku lho ora tok ngoten. Ngenteni santri ngekek luwihan. Ora ngekek tenang beras. Kok kula niat ngekeki kok ngenteni apa? Luwihan to bekah. Padahal ngendikan Allah Ta'ala walas tumbi akhirihi illa untuk hidupi. Andekan kamu dalam posisi penerima, kowe mau nampa barang elek kecuali mbek merem. Nah, nampa sego mambu, nampa kurma gosok. Itu artinya apa? Tuhan itu menghendaki segalanya harus yang terbaik. Mulai sholat syarat-syaratnya ora ditampa. Iku ida kaum ila sholati kaum besara. Sedekah sing ora mutu ora ditampa. Sampai istilah pengiran lantana lubro hatta tunfiku mimma. Namun kita sedekah saya keterima serawan ra ditampa. Wong gede ra pati seneng gede saya keterima. Paling gak ning ora senenge. Saya bukan ora senenge to. Lho kan lho dhewe apa lho ora dhewe kok. Dadi lantana lubro hatta tunfiku mimma. Sing mbok senengi. Sing ana rasa seneng ya. Lah kok dia beda saya ora seneng. Wong tebok ora kok jupuk. Kok kok bakal pangeran. Ora iso. Wah, lho yo menen bentuk naturale ngono. Dari antara biro hatta tunjuku memang. Kalau cara romanto bareng dadi kiai ngalim ilmu sing penting-penting disimpen. Ilmu sing ora kanggo dikekno ora oleh. Wong ngomong, "Oh iki ilmu sing penting." Ora oleh. Penting kok dikekno. Iku jenenge ora oleh. Jadi menyangkut sedekah ya sing apik, nek ilmu ya sing apik. Nek salat ya sing apik ora. Yura unan nas. Yura una padha ngetok-ngetokno sapa ngake ana sak manusa di salat ing lan salate munafikin wala guru nabuha illa qalila. Lan ora eling sapa munafikin apa illa qalilan kecuali sithik. Ai salluna fi salat sapa munafikin illa qalilan riyaan krana riya. Mudzabdabina hale tadzabdub kabeh orang alor orang idul mutarab dina kese mikir-mikir kabeh bena haula. Pokoke bena mudzabdabina bena dalik antarané kufur lan iman. Kalau saya kira santri bingung aja, melok salah terbelakang, melok intelektual para bid, melek uang nyakam. Kalau bolak-balik nyontoh, uang nak sekolah Mustafa, kadung di ilmu melarawan sesat. Mereka anggar neng pondok maju, pondok itu bid'ah. Mereka maju, ono macam-macamnya, ono TV, ono program kurikuler, darah ini bid. Barang anak sekolah negara pondok sing swalap. Iya ini potongan mangan kangilan tempat fasilitasi pondok orang fasilitasi ramutu. Pondok kelas ora tenang mergo ramutu. Pondok masih dari bit. Iya ini dhewe anak emok. Udah lime ketara. Dari lime ketara. La ilaha illallah ora mari mengkono-mengkono kufar. Wala ilaha illallah lan ora mari mengkono-mengkono mukmin. Kafir ya moh, iman ya moh. Wa man disapane wong dilene sapa sapa Allah falanta segala sebila mongko ora bakal mutu isra kabeh lan mariman sebilan ing dalan ya tori kondo ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aja ngalap wong kafir awliya ahale kekasih min dunil mu'minin aturi dunan to ngarepno sira kabeh anda saling to gawe sira kabeh lillahi maring wa alaikum sultanan ing kerajaan mubinan ingkang jelas dimualatihim kelawan nokohno wong kafir. Nah, rata-rata sultan itu artinya sultanan yang dalil bayina. Pokoknya rata-rata Quran itu sultan itu artinya hujjah. Hampir semua yang Quran kata sultan artinya bukan raja, hujjah. Satu argumentasi ilmiah sultan. Mulanya ngerono cerita wong ngalap pangeran sangka berhala sangka apa marazalawu biamin sultan. Itu tidak ada hujjahnya, tidak ada hujjah ilmiah.
Wae kata sultan artinya bujailnya. Burhanan tegese dalil bayinan ingkang jelas alami itu. Jadi niki sultanan artinya napa burhanan. Jadi bukan sultan raja niku. Innal munafiqina sak tembe pro munafiku fidar bil asfali minan nar ing dalam tempat semisal minan nar sing neraka. Wa utai abdar bil asfali minan nar qaruha. Iku jerone nak qaru koe celenge koe paling jero. Walantas dalam nasib. Eman antik sing nyegam nak asal sing iso. Ilal ladina tabu kecuali sing tobat nan nifak sange munafikan wa aslahu. Sausé tobat lan melakukan islah sapa munafikin amal wa tasamu billah. Kan padha cecekelan sapa munafikun. Wasaku tegese wasiku man. Wati kaya siku gak sakotan. Tegese sikoh sapa wong akeh billah iklan Allah. Jadi tobat yang munafik wabah. Pertama kon islah. Bar kon islah kok isom billah. Cecekelan yo kudu wa akhlasu dinahu billah. Memang kan biasa riya. Jadi biasa salate krana manusa apa-apane demi menu. Lah iki tobat wa akhlasu lan ikhlasno sapa munafikin dina agamane munafikin lillah krana Allah. Minariya sing riya. Dan es gelem nglakoni iku kabeh haulai kamal mukminin. Mongko te mongko munafikin mal mukminin. Mergo tobat siman lan perkara itu naru kang padha nekani sapa munafikin kuwi mah. Lah nek wis mlebu wong mukmin wa so balik tilau mukminin aturan altima. Wa so balik tilan bakal ngekeki sapa apa wal mukminin sapa mukmin aturan ganjaran altima kan. Ini kalau hatam juz 4. Juz 4 itu juz bener. Gimana nafi mayaf alu orang bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan nyiksa ira kabeh ini sakar. Ya niki mun janjine pangeran. Apa ora bakal nyiksa kowe nek kowe syukur. Cek urusan lo kuwi. Mulane misalnya sampean ngaji ngeten nggih syukur ora ngara tersiksa. Semare tersiksa sampean gak syukur. Sampean iman tersiksa mergo ora syukur. Mergo iman kepengin macam-macam. Akhire ora syukur. Iman iki iman. Maya kalau ora bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan nyiksa ira kabeh ini sakar lamun syukur sira. Nah, misalnya iman sampean gara-gara iman syukur ke pengiran. Alhamdulillahilladzi hadana. Seperti alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula an hada. Lah sing marai sampean kecewa mergo ora syukur. Iku mau ora syukur kakean karep. Ana iman tetep mati iman ta ora? Ana iman kudu ben mlebu swarga ta ora? Lah iku semare kecewa mergo kakean kakean karep. Sajane iman yo kaya warane Allah iku bar iman terus ya Allah alhamdulillah diparingi hidayah Islam. Wis ngono tok ngono tok. Sing mari kira syukur mergo dhek karep. Nek Islam terus wae ta ora. Aku tetep suul khotimah tak husnul khotimah. Lha iku sing mari terus kowe kecewa. Iku ora tuntunane pangeran, ora ana ning Quran wong kon mikir suul khotimah tak husnul khotimah. Itu kan nikmati iman iku alhamdulillah ya dana li hadza ma kunna li hadza laula an hadza. Nah, ini mulane kula jajai iki. Sampai ape mati, utawa ape mati saiki lah. Iku dawuh wa taala kan ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kowe nek eling Allah pati tenang. Sing kowe mari ra tenang khazin nafsi ring awak. Jane ngeten iki, kula ape mati. Sale sampean kabeh ape mati. Eling Allah mesti aman. Kabeh urusan kaya Allah. Allah sing menentukan segalanya. Allah sing maha hebat, maha menentukan segalanya. Ya kan mergo kowe nyifati Allah mesti lahul asmaul husna, yo sing hebat sing nentokno. Mari kira alim, ya nonton tak suwat, tak tutup hati malah. Mari kecumpet. Jadi ala bizikrillah tatma'innul qulub. Nak eling Allah mesti ati tenang. Lah kecumpet muga-muga eling awam dhewe kan. Lah nggih terus sampean kok terusno. Lah ya nek wis maha menentukan terus harus ditentokno suku khotimah. Lah iya ning awam kan kecumpet bener ah. Lha ini apa orang arep tumpek kan? Nggih mboten. Tapi sampean mati Allah. Dia aja mah. Lha iku sing dimaksud Nabi mangka na akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal. Mergo akhir kalamem tentang Allah. Semari ke sumpah pendirian mergo ape mati dhewe khazun nafsi. Paham ya? Wis ngono ngrasa hebat mergo mikir apa ae. Dadi mencen keliru. Dadi ngendikane Nabi akhirul kalam kudu la ilaha illallah. Kena eling Allah mesti ra ngarah sumpah. Nggih, kan sampeyan saiki eling Allah. Allah dat sing kuasa, sing Rahman, sing Wahhab. Allah kalian yo wis. Sampai mati. Zat sing menentukan segalanya. Terus dia mikir, ya nak menentukan segalanya terus nak aku ditentokno apa? Akhirnya sumpek kan. Nah, ini ora tak pikir. Soale orang ana pangeran kecuali pemangkan akhir kala ilaha illallah kabolal. Nah, mulane cara kitab Mu'in Wahhab disiasati. Nak wong ape mati wis muni la ilaha illallah ora dijawab ngomong.
Kira oleh tawa iku esopo to. Mergo kok pas muni Rumanto mati berarti terakhir omongnya muni Rumanto. Jadi dari UN menyiasati ben akhirul kalam dalil wa bariku sok bisa omongan. Cuma mau takoki. Lah iku kunci kemarin udah kok tiba. Dapat sorogan ya terakhir wis sorogan itu. Jadi diusahano akhirul kalam la ilaha illallah. Lha iku dimaksud ala dzikrillah tatmainnul qulub. Semari ki sumpeng mergo mikir awak. Paham ya, ini dilatih ya, jadi hukum itu dilatih, anut perintahnya Allah. Gini ku dizikirlah atas menurut kulo. Semari kita sumpah nih anut model tema-tema ngoten niku sing ora karu-karuan. Wong kudu kuwatir suul khotimah, wong kudu sering ndonga husnul khotimah. Ya memang kita tetap berdoa supaya husnul. Tapi doa ini jangan menghalangi iman. Jadi kita tetap beriman Allah zat yang segalanya, yang menentukan segalanya, sing alumah semaya. Jadi doa itu dikte iman. Wajar kita untuk manusia dua karep, tapi donga itu jadi dikte apa? Iman. Nah, nek donga dikte iman akhirnya kowe gampang kecewa. Nah, pas kowe kecewa itu jenenge ora didik doa. Mulane bener kok kowe mlebu nafsu wa panas ya. Kowe ape mati eling awak ora eling pengen. Sampeyan jenenge kowe nafsu wa panas ya. Kowe lali Allah sampeyan apa lali ku. Nah, itu mati kan kayak nasib bener. Kowe berarti gak eling Allah kan? Eling awak dhewe kan? Iya bener. Lah nak kowe eling Allah mesti lahul asmaul nyaman, sifat Allah mesti husnane. Paham ya? Jadi paling enak, urip ngoten wae enak. Jadi ya Wahab ya Razzaq. Hebat sing akeh ngekeki rezeki. Lha sakjane sampean kan gak janggal, nyatane wong sak donya yo mana. Sing mari ke janggal kadung nafsu, nyatane ora di duwe. Lah iku bolak-balik semari repot kan. Apa sih? Ayo terus kok. Wes pokoke agar kadung nafsu tatanan, intine sing rusak tatanan kadung. Anak salah amaratum. Terus mesti paham ya. Mulane mayaf Allah bi azabikum min sakartum. Allah ora bakal nyiksa kowe asal kowe syukur. Wa amantum. Jadi syukur lan iman iki kowe syukur be iman itu. Ora tak grogi. Wal istifham di mana nafsi ay la aktif wa kana bosa akhiran. Itu dat sing akeh syukur dari amal mukminin ku isa katiban ngajar aliman tuh. Walam. Mesti ngerti ya. Iya, sekarang